Sampah lebaran kok akeh ra karuan. Sampah opo ae iki? Aduh. Aduh. Wes aku kena opo iki? Masalah aduh. Lah kok ri opo iki? Aduh. Balung malah kena balung. Ton. Allah sapi bisiknya. Ya Allah, kata si Anton orang baik kadang. Ton. Aduh ini dulu. Nyapa toh? Ngapa lo? Cepet. Ya. Aduh. Udah oke Ton. Kena ri gitu. Anu balung gitu Ton. Piye toh? Piye nih ki? Ton. Aduh. Tahan. Oh. Piye toh jarene kok nyabot. Aduh Ton. Piye toh? Sek toh. Aduh. Sek toh. Rano balung semene karo kok iso mati. Piye lho? Aduh piye kita Ayo sayang. Iya. Ya beneran lah. Ayo. Angkong iki. Piye angkong iki kuat. Nah, arep pangkong. Aduh. Motor wi tapi. Bang. Mat, Cekli angkong itu. tak cekli iki lho. Cekli angkong itu. Oh, aduh. Ih, rene lho. Cek di angkong iki. Tak cekeli malah. Yo aja miring-miring nek. Miring-miring ki wong kuwi sing. Bang, Ton. ndang kok. Ya Allah. Tuh, kamu siksa iki piye to, Ton? Jan. Cuma apa yang tak golek nih? Dang. Jangan. Apa pola aku ta, Ton? Aduh, malah kok siksa kaya ngene iki. Aduh. Tuh, piye iki, Ton? Ya mau sampean lantep merah. Cepet iki, Ton. Ayo. Ya ampun, malah mbok siksa kaya ngene iki piye to karepmu iki? Lah piye nyek neok Ayo cepat. Ada. Netrahno apot loh. Aku gak melakukan kan ada tuh. Saya bisa naik kisah. Mbok siksa tok aku malan. Jangan sampai kita langsung numpak loh, ayo. Ayo menor anu nek angkong iki lho. Tuh. Kalau mbok siksa kaya ngene iki gitu. Ayo. Gak angel loh. Wis aku tak mlaku angkong iki lho. Aduh. Iya loh, Pak. Kita tak apa